Bojomu toh? Soteng ngon, 5000 jambok, pengen ngambung mbok bojomu. Jambok. Ayo jambok sik. Ora jambok sik. 5000 jambok. Napa deh? Asin tuku cawet, mboten gagah. Monggo sempak ora. Nganggo ning aku ora dal cawet kok, Mbak. Monggo sempak. Hah? Pak, Mbak, Mbak, Mbak. Lagi model terbaru nih gantilane kok. Lho iki wong ayu gantilane ngatiku lho. Piye-piye aku manut jeliramu. Selawe. Rombo lo. Malas. Ya ya 10.000. Yo. Hah? 10.000. 2. 20.000. Yang tadi balik. Ya. Ngaten. Lho ndra yo. Meneng ae. Ambil itu berarti. Udah, titik, udah. Sebelum mana? Oh, cetanya ini ke Blondro. Woi, menengah racil satu itu. Sabar sih. Sabar sih. Ya, mari. Peng. Peng. Cetanya ini ke Blondro. Apa yang terserah, mau ngejapi, orang ngerti ya, terserah. Cetanya ini ke Blondro. Ayam, men. Wong nek mau ngrapet tapi iku dene luwe HP. Lah ya to iki? 10.000. 10.000. 10. Nah. Nah. Payu banget. Ya men. Oi gelem kok. Orang sirik tanda tak mampu. Ya. 10.000. Nah, tenan. Aduh. Ya zamane teknologi canggih kok. Per ngenteni 5000 ya. Eh, ketarae. Per bojomu Kang Senane. Mengi bar ngene. Penara sih. Ganti liane sih. Ya carane ganti sik nek kok. Ora ngono ya ngerti ki rahasiane. Ya Mbah ya, ya Mbah. Salaman Mbah. Boding, Mbak. Tak dungae dadi tentara, Mbak. Wah, dadi tentara piye? Lah dadi apa? Gemang to, Mbak? Gemang dadi tentara. Ya dang ini, Mbak. Kowe nek tak edhi 5000 gelem, Mbak? Gelem. Yo, 5000 yo. Yo piye? Yo, rezeki nomplok ya ta kuwi. Kowe piye dadal kowe tuku nang ngono ada 3 unsur keuntungan. Siji iso guyu, nomor loro mlebu YouTube, telu barang murah. Ya ya ta? Papat. Papa teh wis telu ae. Paling banyak 3. Papa geblondro. Ya, bener papa geblondro. Kowe mletek yang 5000. Nah, papa geblondro 5000. Aku wis sambedak ae. Aku dilawan ya. Wis nang bojone kancaku jarak 100 meter geblak kowe ngerti. Omongnya putih, Mas. Ini wangi ra ngambak lemah. Sikile loro. Ini nak kurung ajan subuh langsung ngilang ngono. Allahu akbar, Allahu akbar, plus ngono. Soalnya apa siluman? Karena ngomong kurung ajan panas ya. Jadi ini ngomong kurung ajan panas ya berarti siluman. 10. Lalu lorohnya. Telu telu pulau. Selawe. Rambulo. 15. Pulau ibu telu. 10. Ibu telu. Ah, ke Blondro. Sopo mana? Blondro. Sopo? Blondro mana? Rasamu ini ke Blondro aja, Pak. Oh, kalau masih bagus, bagus. Mang Ewu. Itu merek ini, Pak. Salaman. Kita tak dengar panjang umur. Kami ini, panjang umur. So, kancangnya saat dunia mati kepe, hurip dewe ya. Basa-basa-basa seluruh tubuh. Menyentuh kalbu. Oh, jaluk neh. Sopo mana? Pulau deh. Belum. Suami istri. Iya deh. Suami istri ya. Pak Dek niku garwane, Dek. Garwane, Dek. Garwane. Sampeyan niku garwane tenan nyotawi bojomu. Kowe ngambung 5000 gelem ora? Bojomu to? Soteng ngon, 5000 jambok kowe ngambung bojomu. Jambok. Ah,
sambung sih. Orang sambung sih. 5.000 sambung. Jadi bang ini pasar orang gajeng-gajeng ni, masa pasar nyenyak tu meneng wae. Akan cakup jalan operalnya kukur meneng. Kau ngambung ni tak gajeng. Tak sulai tu. Salah. Rabu tu. Aku yang waktu tak ambung lah mana saka. Waktu sembah-sembah. Rabu lah. Berarti akeh yo ben. Sepuluh mana? Saya nengah dengan dengi ini, bujuni siapa? Bujumu tak? Bujumu? Ben, saya seneng kau saya taruh bujumu. Ben, ngejak ini lagi. Ayo mas, ayo kena dah. Ayo sayur nara. Sepuluh mana? Sepuluh. Tak gua lo mahal. Aja. Orang situ kok ditutut. Masa ditutut tak buri. Orang isah. Rama apa piye? Kerasa kok ini mangsamu. Ditutut tak buri. Rasa sekolah yang kena gua nyatet-nyatet utang. Masa ya rabul pen lah ditukoni. Cacar. Pokoknya pirang-pirang kan. Tetap awas aku. Suami istri nggo contoh masyarakat kan dadi wong loro. Ada kancane-kancane bojo getak-getak. Njaluk ra kaya bingung. Dapat jarat-jarat. Nanti linting-linting. Ya ra sari wong do ngerti ta. Hanya antane jenenge kuwi ganti apa? 10. Sapa nang gimbal, Bang? Sapa? Oh, Tahra. Aku ora mikir. Agi mari rong dino kumat. Karena nasi buta lho Mas ya. Anggo iki piye? Eh, Citara. Aja sak melu-melu gak aku iki. Dik 2000 ditung ngerah bojone kancane. Mas Banser dari mana? Banser dari mana? Dari tadi. Oh, Semarang ya? Kudu denger uripe ayem. Rumangsa aman. Dunungi rasa tanda yen iman lagu wajib lho Banser mangga Bu hah sebelum loro aku yang njogo kene we ora apa-apa ya wong aku yang ganteng ya mbak ora apa-apa kaya iki ya sepuluh pleu loro pleu telu pleu papat sebelum lima pleu enam nyo apa iki sepuluh Bu Rayan tenan kok. Rolas lho, Bro. Oh, 10.000 biasane kuwi. Oh, 10.000 ra sing udu ngene iki cap kirik kawin beda. Beda merek. Beda merek, beda regane. 10.000 mana? Iki, Pak. 10.000. Plastik kecil. Ya, plastik kecil gratis. 10.000. 10.000. Ya jenenge rezeki wong dhewe-dhewe kok. 10.000. Ora ketok katokan kok. Rasa gratis. Gratis. 10.000 ya tolong. Wong loro Mas, 10.000. Ya. Peng, mau jawab sih. Berarti kaca sakit gak? Pelu. Mubesek, bangannya semaput. Karena semaput jangan saya nulungi. Neng gak neng ngomong gak neng saya ngomong deh. Cepetan mencar tazah nih. Mubesek. Orang gue sulapan, orang lucu jadi. Sepuluh mana? Sepuluh. Wong edane. Sepule. Wong edane. Masa bojone kancane katok disileh. Ra mikir. Silete. Harus jenggot. Rp1.000.000. Rp1.000.000.
rong potong tang bulu. Iki sira telur lho pisone, sak pak ini loro lho. Maste jajar loro ngono lho. Dadi landep banget. 70 swita 50 80 selawe 20 15 10.000 loro. 10.000. 10.000 meneh. Anggere aja dipoyoki ora atiku moyoki nganyelke. Ora tanggung jawab. 10 meneh. Seneng anu nganyel dipoyoki terus. Meneng lho ya. Meneng apa dikek 20.000 bararan mongso. Kae 20 tang aku. Kae 20. Baru mangsa. Kurang. Kae 20 ora rumangsa ya. Ngono iki. Bro. Kae 20 ora rumangsa. Nek dombe, dombe. Ora sampe cok dombe ya. Nang tangi mbledas ya ben. Pacar mana? 10 mana? 10. 10.000. Wah, jar kene 5.000 ta. Lah kene rung lunga iki. Ora mikir ya. Tak nambahi. Ora mikir. Wong lenang rambuté dikunceng kaya masih ngono kae. Berarti mumbengi bar dikeki ya. Ya ta. Eneng le masih ngandelp ngene ora dikeki andelp ngene. Eneng gur muring ngene. Podho karo. Lek ora di rambut tak raket parah. Sekolah sehari ini agak blunderan ya. Blunderan sih. Kenapa mesti cita nak? Mikir we mesti cita nak 10.000. Aspeda sak gelem gua. Wong urusane dhewe-dhewe kok dadak. Mikir-mikir ngene uang, mbak mikir nang bojomu dhewe kono. Nek bojone mikir bojone kancane ya, jan nganyel tenan kok. Tinggalnya Jakarta bojone kancane pepet tembok. Sut. Ora mesake. Mbok wong mikir sithik, nek ngene iki gawe wong nesu ra. Ya nesu dadak senengane nglimpekke. Ya mbak ya. Sing rukun mbak bojone ya. Aja rame rukun ya. Nek bojomu galak wis sing sabar. Kalak ta bojomu? Wis sing sabar. Ramene nek bengi. Mati kok, Pak? Hah? Mati. Heeh. Ndak ya sih. Yo wis. Napa, Dek? Ajeng tuku cawet, mboten gagah. Oh, nggo sempak ora. Nanggon nek aku ora dadi cawet kok, Mbak. Nggo sempak. Hah? Ba. Atau ada tua ada urusan. Ini silat atau 10 potong. Silat mereknya tiger. Gambar tiger Pak De, gambar macan. Aku itu mau kok. Kapan? Ini regane sudah 5 cacanya 10. Sudah saya ke tanggul silat. Tanggul selama 20 mau 10.000 bro. Yo. Pocok banget. Ya nyam 5.000-nya. 5.000, 10 biji. Ayo. Di tanggor. Oh, nek tanggor limbat duntal sak adae tenan. Tenan, tanggor limbat untal kemah-kemah sak adae. 5.000 lagi. Ono ngomong geblontrok ngono. Wis dikira 20.000 kaya aku wae bareng ngayal. Mangemune. Rana, ya we. Bukan rahasia. Pak besok lagi ya Pak? Ya? Besok lagi. Besok habis sih Mas. Ini tinggal ini Mas, saya aku punya batu. Iki emang model terbaru mereknya Dinamak Mas. Mereknya Dinamak, artinya iki apik. Iki bahasa Inggris kok. Nah dinamik orang dulu Dinamak. Siji loro telu papat, maju papat. Jam dinding tami akal kloter dan lain-lain. Siji loro telu papat. Selawewu. Apa ngitung ini rawol apa yang undang-undang ngitung rawol ya. Karena undang-undang ini rawol dilarang aku dihukum gelem aku spen. Rapa apa nekat aku. Undang-undang pasal pirong ini ayo. Selawe. Rompulo. 15. 10.000. Nyoba. Nyoba. Wah, dungai jadi tentara loh, Pak. Tegas terakhir yang gimbal. 10. Udah kene kene. Sang walu, 5.000. Udah, enggak apa-apa. Saya 5.000. 2.000. 5.000. Blondrok ya ben ya, Mas ya. Menit. Tunggal, Pak. 5.000 blondrok enggak apa-apa, penting lebih YouTube. Ya, tak tukoni ya. Ya ta. Blondrok enggak apa-apa, penting lebih YouTube, Pak. Kondang enggak piye? 5.000 nah. Tunggu nang. Tak gua lo. Lupa. Hah? Gak.
Pegang nggak tak temuin jutaan. Mana lu pala rarung tuku ya. Rarung tuku. Isolasi ini, isolasi. Entak aja. Entak aja. Entak aja. Akek mu apa lo dakekmu? Akek. Jelas apa lo? Ini gaya tarik. Nanti. Mana? Ini bukan isolasi ini. Potongan kuku. Hari Jumat potong kuku termasuk sunah Rasul. Hari Jumat mandi keramas wajib. Nah, hari Jumatannya bareng ini ya. 10. Lu ngene karo sapi ta? 10. 1000, Pak. Ngawa lu? 1000. 1000 loro. Wis kene 1000 nya. Ora. Loro. 1000 ya. Ya, ya. Mang mana ya? Si jiwa apa tiga belantara ada satu ku ya apa tiga belantara yang ngomong ada satu ku deh adalah YouTube tak ya mana ibu tetap payu terus tak dungani rumah sama orang ada jajan dungan saya ya mbak ya iya mana ibu mana ibu orang doyan aku ya ya mana ibu mana ibu ngajong mana ibu masih bejamu mas orang bungin mas tak izin sih tambung apa yang tambung cak bejamu kongetkan nyok kelam berapa sih tapi bejamu bau tu nak nyok nak tambung leh ngapung kau pak ya pak saya ngapung kau pas kena pak kau ngapung bejamu tu 10 kelam lah tambung tambung ayo 10 nak nyok 10 tambung ah mau ya bos pan lagi gelem dadi blanderan kok kene mang ya. Ya. Dadi blanderan kok kene mang. Roane. Kowe nek tuku ngati-ati Mas. Ora ngati-ati ya ngono kuwi nasibe. Dikal. Ana dikandani ngeyel. Saiki ngaku mau nyeneni. Ana ngaku arep nyedek ya ora wani njot apa ayu wis tok-tok jutan. 70. Iki model terbaru lho mareke Al-Sabab. Artine iki apik. Iki bahasa Arab tulisane. Bahasa Arab ya. Iki ya. Iki bahasa Arab iki. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Jauhkanlah kami dari godaan setan yang terkutuk. Bener ora? Bener. Jauhkanlah kami dari godaan setan yang terkutuk. Angger nudeng kowe lho. Kene lho iki. Tahun lalu. Mengerti ya limang ya mengerti asem ngerti aduh udah dibedak sih pang bulu telung bulu selawe rong bulu ada 15 mereka Al-Sabab bagus iki elek mereka iki ora ono 10 oh ya wis ngawalem itu mang ibu mang ibu 5000 bro. Ora gelem ya wis. Gelem ba. Bro bae. Iki ora iki. Buri. Entuk meneh, Pak. 5000. Ora blunder Pak. Payu meneh. Ba. Ora blunder ora. Ora. Ora keblan jadi Pak 15 bareng kok. Permolas. Dadi kuwang meteng. Kene iku apa? Bu. Yo mbok ora ngerti aku. Yo ora sia nek nyukur apa tak tekoki. Ali. Masak tekok ra itu. Kasmu apik lho, Mas. Apik. Tunggal sik nang. Sik nang omah. Nah, anu dalor. Yang biyene. Lah tuku bener nek sing anyar gorene tak ijoli lampu. Ijoli kerak. Ijoli apa? Lampu. Lampu. Kesene entek. Jaris. Ya. Jaris 10.000. Ya, tuku kae loro dari loro kae. Besok habis. Besoknya habis. Gajimu yo entek. Gajimu ayo. Ya, pariki gaji ganti. Gorok iki lho, gorok. Gorok. Bentar. Parfum ya boleh. Kembali 30.000. Iki anu nira. 30 ya. Kerasa gede gratis. Pintu kayu jendela kok coba bojone ayu bejane. Kanca. Wes di bojone ngatati lho Mas, oke codot lho. Tenan lho. Jane sepene 2. 2. Silikon. Ya. Silikon. 5000. 5000.
10 langsung 10. Bisa apa lah? Besok ni ano bah? Besok habis. 10 mana? Ya aku mbah. Saya nyelaku mbahmu sapa? Aku mbahmu piye? Padahal mbahmu. Mbah templon. Ya ora apa-apa. Aja tuwa diceluk mbah ra gelem. Wis apa? 10 mana? Hah? 5000. 5000 melaku ngene. Ayo. Mas bojomu mulai sik ana. Ayo. Wis ben nekat aku wis ben. Pasti gratis. Plastik gratis. Ya, susu. Ya. Bisa pirang? 10 no 15 piye? Padahal ora ngerti tangan bodok ya aku jenengan. 10 sok 5. Ati bodok ya. Gratis ajaib 100. Wes, wes. Anang iki ne. Ampun mbakmu kuwi. Ora kok iya gotrek-gotrek muter cocote. Rene suarane. Isa wae ngambilmu gaib e. Rono suarane. Isa pen, isa pen. Suara liyane suara. Isa maktu ngono. Isa. Isa pen. Wis isa ngunekke padha aku mau nek wong lenang iki pek ngene. Nek wong wedok bojomu tak pek. 100. Bojone kancane. Sisi rata dinggo kok. Awet. Awet. Ya men sak gelemku gargane dhe dinggo ora apa-apa. Satu. Eh. Ini bisa rata-rata. Ada. Dia awet. Oh, cara-cara itu cara-cara. Memang Jumat sunah Rasul. Malam Jumat lho. Persiapan 100 keramas. 75. Awet. 70. Suita. Sakit. Sakit. Lawe. Sakit. 35. Lawe. 40. Lawe. Ah, harus ngombe sik ae. Dari pada kelenger. Iki wis 30 saiki selawe. Ora iso. Jenar pembodohan masyarakat ngono. Enggak iki 30 kok 30 piye. Mbak ini dikaya. Orang nerangannya tak tuku aku. Mangewu. Iya, mangewu. Sita. Nek mbake ana ya tak kene mbake. Sita. Mangewu. Ada siji kok tak delikke mau. Are tak nggode nek pasangan nyang-nyang kan blebet mari. Ah blebet jempolane sikil mbane taleni karet, pinggit kabeh. Wong nyang-nyang taleni karet. Terus apa fungsine? Ya, terus lu vat sita 5 arma. Ada siji. Sita 50 petang bulu. Telu lima arma. 10. Telu bulu arma. Ya, selawe bayaran. 10 ra mungkin mas, mas. 30 watt kok. Musa watt tapi 3000 budine 90000 kok. Ayo, 30. Gergaji Pak Teplon. Gergaji. Gergaji iki. 35. 35. Karo kowe ra apa-apa. 35 mana? Ayo. 35. Ya, ira yang ngono kaget. Nah, sing iki, sing iki, nah sing, sing itu. Nah, ngono tak benake dhewe. Iki benake leboke dek mburi dek ngarep angel kok, Mas. Loh. 35 aja 30 jemanut kuwi ora ngayal dek. Ora 30. Ora. 30.000 aja ngajeni 30 wae. Seman 35 ora apa-apa. Ora apa-apa 35, ora gagas ya kancane 30 teke wae ya. Seperti sampe 35 ngono ora mikir kancane. Saya gagas, Pak. 20.000 yo sik. Lah iya. 65. Susu 35 to. Oke, blondro 5000 dadak bengok-bengok ya ono lho ngono. 35. 15 sik. 15. Thank you.